monggo foto berjalan dari warga. Kemak bunder rasa penak kok bunder. Oh. Kowe ki takon joget ora takon jak gelut. Joget ki ya sing apik kok ya. Kuwi pemanasan, Nduk. Lah ya. Ayo kidul kamit rene. Kok kidul kamit piye? Sapa ki jenenge kae? Abdul Anu, Kamit. Rene le. Nah, oke anak di omah barang kok joget rene lho. Nah. Iya. Ya kok tak dene sangu pakmu meneng ae. Nah, aku tuku rokok. Lah yo. Ki jare rokokku, Mas. Ngono ya. Rokokku, Mbak, rokokmu opo? Ki anak disengasu le aku ngono. Apa? Jingasu. Karepmu dhewe Lah, kok apa? ya. Ji Samsu. Oh, beda ta? Oh, beda Oh, kok ya. nggonku ngono kuwi mereke, Mas. Nah, joget. Nah, ayo, Mas. Ya. Kelingan manis sesemi